Taturke ning kersane Pak Prabowo. Oh ya, ayo. Sarene sampean kabeh wis padha lenggah ingkang prayoga. Bu Megasari, Kang Krama Semalea, Semadrana karo kowe Bune. Nggih, Pak. Aku tak kandha. Yen mau aku karo Kang Krama Pacul mentas wae sowan ning daleme Mas Lurah karo Mbak Yuki nanti ingkang surasane aku njaluk idin palilah dongah pangestu anggonku kepingin melu dadi nyawung lurah ning Sekar Arum iki Bune. Pripun Kang Mas? Anggenipun panjenengan sowan wonten dalemipun Kang Mas Lurah kalian Mbak Yuki nanti ditanggepi kanthi sae to? Yo mesti wae to Bune. Dongah pangestu idin palilah uga mau wis diwenehke utawa diparingke Mas Lurah karo Mbak Yuki nanti. Hanje, lajeng Kang Mas Lurah kalian Mbak Yuki nanti ugi nderek remen lan sarujuk to anggenipun panjenengan badhe nyawung. Walah ya mesti wae to Bune. Arep kepiye wae Mas Lurah karo Mbak Yuki nanti kira ya isih sedulure dhewe. Yen aku besuke iso ganteni Mas Lurah dadi lurah ning Sekar Arum, rak ya ngangkat derajate keluarga dhewe to Bune. Nggih nderek remen mak mekaten Kang Mas. Ya, mula ing wektu iki sampean kabeh tak lumpukke, tak jak rerembukan kepiye carane ing samangkone
para warga ning Sekararum iki gelem nyengkuyung aku anggone pengen dadi lurah ning Sekararum iki. Pareng matur Bu Megasari. Sak derengipun kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun iguh pratikel panjenengan Ibu. Babagan punika pripun caranipun sedaya warga Sekararum punika kersa nyengkuyung kula anggenipun derek nyawung dados lurah wonten ing Sekararum Bu Megasari. Nggih. Perkawis menika kawit kula gampil Pak Lanjar. Amergi Pak Lurah Joko Wiyono kalih Bu Lurah Kinanti sampun paring donga pangestu lan izin palilah. Kula lan jenengan pun sederekan sampun dangu. Pun kula anggap keluarga piyambak. Nak ya ngono ta Dik Sumo? Nggih Bu Mega, laras ngendikane jenengan. Lah nek miturut penemumu piye Kang Semodrana? Keten Pak Lanjar. Miturut penemu kula gampil. Tak menika gampil saestu. Lho, sekedap-sekedap niki wau Bu Megasari niku matur mungal gampil. Lah jem Kade Sumodrana niku nggih mungal gampil maturipun. Niku gampil pripun ngoten kula tak pengen mangertos. Gampil saestu Bu. Oh, nggih. Sinten to warga Sekararum niku sing mboten kenal kalih Dik Sumo? Saka ujung wetan nganti ujung kulon, sinten to sing mboten kenal? Nak ya ta, Dik? Nggih Bu Mega. Nggih ngeten wau Bu. Sek ngendikake Bu Megasari nggih. Bener-bener saestu gampil sedaya mawon nika nek namung pados warga sak kathah-kathahe tinggi nyengkuyung Pak Lanjar Pamungkas kangge nyawung lurah teng Sekararum menika gampil saestu. Omonganmu kok tahu iki gampang tenan kok ping waton gampang. Ayo gampang tenan to Kang Semolyo. Ora gampang piye lho. Sak Sekararum kene sik ra kenal lo Semodrana iki sapa. Umukmu kok kaya gede banget. Sajake kowe bakal tanggung jawab tenanan lho iki sesuk. Ayo tenan, cekelen omonganku Kang Somolyo. Kabeh iki gampang nek nglumpuke wong. Saiki po butuh wong pira? Warga Sekararum kabeh tak lumpuke kene. Ning yo kuwi mau kabeh iki ya ana ikine. Gus, nang ngarepe pesamuan kok ngene kok ngomongke bab kaya ngono. Iki iso dirembuk engko nang mburi, ora domongke nang kene iki. Ayo aku ki ngerti. Ya ngono ki ora apik domongke nang pasamuan. Ning kasunyatane ya ngono Kang Semolyo. Kabeh iki nek ra ono kuwi ya ora mlaku saiki. Wis. Iki mau rak dijaluki iguh pertikele kok. Lho kok malah padha padudon. Rak nggih ngoten to Pak Lanjar? Iya bener Kang Krama Pacul. Nuwun sewu Pak Lanjar. Menawi angsal mangertos sinten kemawon ingkang badhe nyawung ten Kelurahan Sekararum menika. Walah, yo. Dadi kabeh wae sing ning kene padha ngerti yo. Yen sing nyawung dadi lurahane Sekararum sing sepisan Pak Aris Sulaiman. Banjur sing kaping loro ya aku dhewe. Sak banjure Pak Prabowo Natakusuma. Biyumu kok kaya ngece iki sajake ana apa ya, Kang? Aku ki sakjane ya ora arep guyu Kang Sumolyo. Ning nyatane mbasan krungu kok sik nyawung wong loro ku ya kepaksane kudu guyu. Lah ana apa sejatine ana apa wong loro? Kowe ngerti ra, Pak Aris ki piye wonge? Ya, Wonge wis tuwa, mlaku ra jejeg. Ha to? ya. Omong kowe wis ra seru, kok arep jago lurah. Apa meneh Pak Prabowo? Wingi nak ya kowe mesti sih kelingan. Wonge wis jago ping bunduwe kalah terus. Nganti sing ping pindhowe bojone lunga kae lho ra bali ke saiki mergo isin. Gus, ora ngomongke wadine wong nang ngarepe pasamuan kok niki. Wis. Sampean keloron ora sapadha patudon. Kang Krama Pacul, Nggih. saiki nek wis kahanane kaya mengkene, amrih becike kepiye Kang Krama Pacul? Nggih sakjane nyuwun ngapunten Pak Lanjar. Nggih. Menawi miturut pemanggih kula,
wonten ing Sekararo menika kathah kelompok kesenian-kesenian. Kesenian menika dipun pentasaken samangke saged kangge ngempal sedaya warga wonten ing Sekararo menika, Pak. Bener kandhane sampeyan Kang Krama Pacul. Aku krungu-krungu ning Sekararo iki akeh kabudayan. Budaya ning Sekararo iki. Lah mbok yo coba ana apa wae to? Kabudayan ning Sekararo iki Kang Krama Pacul. Nggih. Pak Lanjar badhe ngersakaken menapa? Wonten ing Sekararo menika kathah kelompok kesenian-kesenian. Wonten ketoprak, wonten reot, wonten tari-tarian, ugi wonten jatilan. Monggo, ajeng ngersakaken napa Pak Lanjar? Walah. Yo matur nuwun Kang Krama Pacul. Sik babakan liya-liyane iso mengko wae dhisik. Ning saiki Kang Krama Pacul, aku tak pengin weruh. Kaya ngopo to? Tari sing ning Sekararo iki Kang Krama Pacul. Nggih. Sama Leo. Tari-tarian sing wingi gladi kae undangan. Besar. Somodrana diwaske, aja nganti ngisin-isini. Ayu to, Bu? Ayu. Sekararo ayu Kang Kromo. Nika mangke mbok pilih nyuwun ngapunten Pak Lanjar nika badhe saged kesengken lho, Bu. Nika mriksani penari ingkang wonten nika. Kajeng nggih Kang Kromo. Kajeng nggih. Nika. Somo liya kae malah melu godak-godik nika, Pak. Pripun nika?
niku nek wonten penari wah nggih wonten niku ya kelingan sing teng omah kok ya mboten wonten niku to Bu. Ah nggih niku mboten napa-napa, mumpung kesenem Kang Rama. Ayo wae melu lagu nari. Ayo melu nari Kang Rama. Sumadrana, iki wis bubar iki aja lali lho. Wingi sing tak siapke kae diwenehke. Oh nggih Kang, nggih ya. Nggih. Sampeyan menarak mriko Kang Mas. Oh iya. Ya Lah menika Bu. Sakwisipun mriksani penyanyi ingkang ayu-ayu menika, lenggah mau nak bingung to niku Pak Lanjar nika. Wah, Kang Kromo Pacul ki iso wae. Yes, Anjir. Kang Kromo Pacul. Aku melu mongkok apa mau sing iso dadi tampilke ning ngarepan iki nyatane ya endah banget. Lah nggih. Lah, Pripun niku? sak banjure Kang Kromo Pacul, Nggih. aku mau kok ra ya krungu. Yen sampean ngendikake neneng Sekar Arum iki ana kesenian jadilan. Ha nggih, Lah wonten. kae kabeh warga wis padha nglumpuk sekalian wae. Jadilan mau kaya ngopo to? Tak pengen weruh Kang Kromo Pacul. Lah nggih Pak Lanjar, Pak. Mangke sak menika rak warga tasih kumpul wonten ing lapangan menika. Ha pramila mangke nek dereng kundur mangke saged diaturke mawon programe panjenengan mangke sakwisipun tari jadilan menika. Wala iya Kang Kromo Pacul, kekarapanku ya kaya mengkono kuwi mau. Saiki endi kaya ngopo to wujude jadilan mau? Somaleo. Tari jadilan sing wingi ya wis disiapke kae. Ditokke. Yes, teko dawuh. Ayo Wafid. Sampai tekan Kang Kromo Pacul. Akae bocah-bocah nonton manjilen-jilen. Padha sebut-sebut.
Pripun Pak Lanjar? Menika. Sedaya warga menika sami antusias anggenipun reksani tari-tarian wonten Sekararum to Pak Lanjar? Walah, aku melu mongko Kang Krama Pacul. Pancen sampeyan nek babagan budaya pancen pinunjul. Nggih. Lah, iki ngene Kang Krama Pacul. Mumpung kae para warga padha mlumpuk, Nggih. aku arep ngandharake apa sing dadi programku yen besuke aku dadi lurah ning Sekar Arum. Nggih. Menika sae sanget. Sedaya warga tasih makempal menika mangke saged midhanget anggenipun Pak Lanjar napa ingkang dados programipun. Yo, dadi kabeh warga Sekar Arum padha mangertiya yen aku Lanjar Pamungkas duwe program sing sepisan. Aku pengen neruske apa sing dadi programe Mas Lurah sing durung kelakon. Sing sabanjure aku pengen Sekar Arum iki dadi kelurahan sing iso swasembada pangan. Kenapa aku pengen duwe gegayuhan Sekar Arum iki iso swasembada pangan? Mergone aku meruhi dhewe. Yen kabeh warga ning Sekar Arum iki anggone tetanen ya padha temen, asile ya apik. Saengga kuwi kabeh iso njalari Sekar Arum iki iso dadi kalurahan sing iso swasembada. Rak ya mengkono kuwi apik to Kang Krama Pacul. Lah nggih menika sae sanget. Dados programipun benten kalian sawung sanesipun. Bener. Nek Pak Prabowo menika programipun pripun? Namung mangan gratis bayar separuh niku rak mangke rak. Sing separuh sing ajeng bayar sinten to niku? Wah, kok ana kaya mengkono. Lah nggih to? menika programipun kados ngayawara ta menika? Ya. Ya wis Kang Krama Pacul. Penak mulai-mulengku. Nggih. Bu Megasari, Nggih, Pak Lanjar. panjenengan ya nggih sampun sumer piyambak. Nggih. Bilih sedaya warga sampun kersa nyengkuyung kula anggenipun badhe nyawung dados lurah wonten ing Sekar Arum punika. Ananging Bu, kula nyuwun pambiyantu panjenengan. Awit anggenipun badhe nyawung punika ra nggih boten uwal saking beya. Lah punika kula estu-estu nyuwun pambiyantu panjenengan Ibu. Perkawis menika jenengan boten sah kuwatir Pak Lanjar. Nggih. Kula sampun mangertos piyambak. Nak boten-botene kula jentegel kalih sampean. Ning kula wekas nggih benjang nek jenengan sampun dados lurah wonten ing Sekar Arum, ampun suwe lho kalih kula lan sedaya rencang-rencang niki sing sampun sabuh labet dhateng panjenengan. Weh, ampun kuatos Bu Megasari, ampun kuatos. Mengke nak pas Kang Mas Lanjar menika kesupen, mengke kula ingkang badhe ngelingaken boten-botene nak badhe kesupen kali panjenengan sak rencang-rencangipun. Walah Bu Megasari, panjenengan kok nggih mboten niteni kula. Kula niku mboten watak kados mekaten Bu Megasari. Sinten mawon ingkang sampun sabiyantu dhateng kula anggenipun kepengin kekarepan dados lurah wonten ing Sekar Arum punika. Menawi kula ing sak mangke sampun kepilih ra nggih sedaya rencang-rencang punika ra nggih nderek mukti mekaten Bu Megasari. Ya wis iki pasamuan wis tak anggap cukup. Banjur rerembukan sak banjure iso ing wektu dina liyane. Anjir. Ayo saiki padha ngaso. Menawi mekaten nyuwun pamit Pak Lanjar. Yo Kang Krama Pacul. Semanten ugi. Kula nggih nyuwun pamit. Yo Matur Megasari, suwun. Samsaya Monggo nderekaken.
ning kapanewan kene kok durung ana laporan pemilihan lurah ana ing Sekararum iki sapa sing bakal dadi. Muga-muga Sekararum sing dadi aja nganti salah sing dipilih ana ing warga ing Sekararum. Panjenengan kula utus wonten ing Kalurahan Sekararum kados pundi wesananipun anggenipun pemilihan lurah, Pak Widato. Nggih, kepareng kula matur Pak Tarunajaya. Nggih, Bilih lumampahing pilihan lurah wonten ing Kelurahan Sekararum. Sakmenika sampun kalampahan kanthi sae ugi lancar Pak Menewu. matur suwun saking Pak Widato. Kanthi sedaya wau dipun menangaken dening Bapak Prabowo Natakusuma Pak Menewu. Oh nggih ngaten matur nuwun. Nuwun sewu Pak Carik. Nggih, Napa leres menika aturipun Pak Widato nika Pak Carik? leres aturipun Pak Widato Pak Menewu. Ingkang menang menika Pak Prabowo Natakusuma. Oh nggih matur suwun saking Pak Carik. Pak Joko Wiono, Nuwun kula Pak Menewu. panjenengan sampun sauntas dados surat wonten Sekararum. Kusun panjenengan nggih sampun monggo kula nglenggono wonten ngersanipun ingkang Maha Kuwasa ingkang pun pimpin Kalurahan enggal menika nggih Pak Joko Wiono. Nggih Pak Menewu. Mila kula sampun rumah sepuh. Sampun pikun dados kula sampun lila menawi Pak Prabowo Natakusuma menika ingkang gantos lurah wonten ing Kelurahan Sekararum Pak Menewu. Nggih, menawi ngaten kula nggih namung jurung wonten pilihan lurah wonten Sekararum menika. Nanging Pak Carik sadene Pak Joko Wiono ampun ngantos negakaken kalian Pak Prabowo Natakusuma nika Pak Lurah. Nun inggih Pak Menewu. Malah niating batos kula. Jiwa raga kula badhe kula pambiyantuaken dhateng Pak Prabowo Natakusuma supados wonten ing Kelurahan Sekararum saged tambah ayem tentrem Pak Menewu. Matur suwun saking ngresak ngendikanipun Pak Joko Wiono mugi-mugi wonten ing Sekararum menika dipun pimpin wonten ngersanipun Pak Prabowo Natakusuma nika saged tinulat kados dene Pak Joko Wiono ingkang dipun lampahi kala rumiyin Pak Joko Wiono. Inggih. Pancen menika ingkang dados penggadang kula. Mugi-mugi Pak Prabowo Natakusuma semangke saged dados lurah ingkang pinangka tinulat Pak Menewu. Ingkang kula kajab ngoten menika Pak Joko Wiono. Nggih. Nanging Pak Carik sadhe Pak Joko Wiono ampun negakake kalian Pak Prabowo Natakusuma menika Pak Joko Wiono. Nggih, kula mboten negakaken dhateng Pak Prabowo Natakusuma. Kula sumadya anggen kula njurung sak kiyat-kiyat kula dhateng Pak Prabowo Natakusuma Pak Menewu. Nggih. Menawi ngaten panjenengan sedaya mesti anggenipun pemilihan lurah wonten Sekararum ragi saya ndakaken pedamelan menika Pak Joko Wiono. Nggih. Kegandengan wonten pengkaran menika wonten pusat pasugatan napa wontenipun monggo katun ngrahapi napa wontenipun Pak Joko. Nggih. Monggo. Monggo Pak Menewu kula dherekaken. Monggo Pak Widato. Nggih, Pak Menewu. Pun dherekaken Pak Lurah. Karo kanjeng
ana ing dalem nata kusuman kene. Apa sliramu padha krungu kabar yen aku Prabowo Natakusuma menang anggone Sampun ngertos. Kula Yen- derek bingah. Oh, yo matur nuwun yen kowe melu seneng aku menang. Nanging ngapunten Pak Prabowo. Kula kalih Giman menika sampun dangu anggenipun nderek panjenengan. Heeh. Terus napa jenengan nyawung dados lurah menika pangestune sedaya kabeh warga jenengan sampun sasap. Ya. Mbok nggih kula nyuwun Jaluk apa? bayare kula kalih Giman niku mbok diunggahke Pak Prabowo. Lho, rak tenan to. Ujung-ujunge mong duit. Arep jaluk pira meneh? Kowe iki wis akeh lho. Nggih ngapunten nek rikala semanten nika jenengan nyukani namung 2,5 juta. Lah rak ya wis akeh to 4,5 juta iki. Gandeng saniki pun sasat dados lurah. Mbok nggih dibuntu mawon. Maksude piye dibuntu kuwi? Dibuntu gangsal yuta. Ora man. Ayo bener. Kok mong Melu benar. seneng ora? Ayo melu seneng wong dundake bayare kok ya. Oh. Nah, ngoten niku Pak Prabowo. Wis. Kowe rak melu aku rak ya wis suwe. Sak nggih, Nek masalah duit apa ya aku angel. mboten. Nek mong 5 yuta sok tak wenehi. Nggih. Ning siji, Napa? kowe le mendem dikurangi. Wah, kula mboten nate mendem. Kowe tak wenehi pira-pira. Nek kowe isih cok seneng inum, Mboten. percuma. Wong kula bayar sing saka jenengan nggih kula sukake mbok wedok sedanten kok. Ya. Kula mboten mendem Pak Prabowo. Tenan to iki? Nggih. Ya, aku janji sok bayarmu sak kloron tak undhake dadi 5 yuta. Nggih. Ya, saiki ngene. Nggih. Aku wis kasil anggonku dadi lurah ing Sekar Arom. Nggih. Aku pengen para punggawa ing Kapanewon diaturi terus para pamong ing Sekar Arum ya diaturi. Nggih. Aku pengen nganakake tasyakuran. Jadi warga Sekar Arum kuwi tak undang kabeh. Yo mergo donga pangestune para warga linuwih para pinisepuh aku anggone dadi nyalon dadi lurah sasap utawi menang. Nggih. Lah iki kowe sak kloron monggo tak dawuhi nyepakake anggonku nganake tasyakuran. Nggih. Lan welingku siji. Nggih. Mengko tasyakurane ya sing apik, aja ngisin-isinke aku. Masalah duit ora masalah. Nggih. Ya pira-pira engko tak wenehi. Nggih. Intine kowe aja ngisin-isinke aku. Nggih. Piye, Man? Kula nuwun. Kula nuwun. Gimana, Giran? Nggih. Apa kowe ra krungu kayane kok ana swara wong wadon kula nuwun. Nggih. Mbok ditileki sapa? Oh, nggih. Wah,
Titi. Ya. Kadingaren tidak wonten kuwi ajeng kebake sinten? Arep kepanggih karo Mas Bowo, aku diperlu karo Mas Bowo. Kok ajeng kebake Pak Prabowo. Heeh. Nggih, tanggo sekedap kula aturke. Oh, siap. Aja suwe-suwe. Nggih. Sopo? Ngapunten Pak Prabowo. Menika Bu Titi. Titik sopo? Bu Titi Janeswari. Lho. Gek yo arep ngopo? Wis tak takoni durung. Dereng. Tekoni meneh. Nggih. Ngapunten, ajeng kebake Pak Prabowo utawi gadis menapa? Aku tak ngendika dhewe karo Mas Bowo, dadi sumikira sik ngira. Piye tok ngado-ngado ki cerakene to? Kok kadingaren kowe marana ing pendopo Natakusuman iki ana perlu Mas Prabowo ya ngono kae. Sepisan kula derek dinyah jenengan sampun kasele nyawung dadul lurah teng Sekararum. Dur wae lho kula piye. Ya matur nuwun menawa kowe isih kelingan karo aku lan ngaturke yen aku menang kowe melu seneng. Sik to. Jawa-jawi. Aku yo kangen lho suara perak. Nek aku ora percaya nek aku yo rasa kowe ditane yo cetha pengin. mrene kok mau Ayo jual-jual arep lho. ngaturke nek dijawi iki menang ora gelem dadi iki. lurah. Suwe rapet lo mosok yo jenengan ra kangen to mbok cerakene to mosok ado disawang wong isin-isin ke lho kowe iki. Ya sing isin-isinke kowe. Yo ndak. Ya wis ditinggal kok suwe ya. Arep ngopo? Aku rene iki digatekke sik. Aku rene pengen balen nata le omah-omah bebrayan karo jenengan wingi. Arep balen karo aku. Heeh. Kuwi kleru apa ora aturmu kuwi? Mboten. 5 tahun kepungkur aku nyalon lurah ora dadi. Kowe lunga tanpa pamit. Kok saiki ngerti-ngerti aku dadi lurah arep balen. Tembunge wong enom ya sorry body lah. Kula wingi nek le lunga wingi nak mergo kahanan to. Gatel kira. Kahanan apa? Ha jenengan ki wong ya nyawang dadi lurah ping pindho gagal terus nak yo isin to kula iki. Kuwi ra sithik. Kudune dadi bojo sing setya, tuhu karo wong lanang. Nguyak wae ngono. Ki nek sing kakung digegayuhan arep dadi Aja muter. lurah. Nek muter rene piye? Kuwi ya kudune didongake, Iya. disekuyung. Ora kok malah ditinggal minggat. Yuk. Ya wis, aku njaluk ngapura ora tak baleni. Oh wis. Wis siji tak pisan. ngapura. Ora, Wegah. pisan to. Oh, Isin lho dituluk wong aku Wegah. ngoyak-ngoyak wong. Ora. Ayo to. Yuk. Wong. Ya Mas. Iki apa meneh iki? Ya Allah isin aku. Nyidam apa? Pak Duko bareng lho nurut Pak RT. Ora gelem. Gelem. Dur wae kan. Mbok ra sangar-sangar lho. Wedok mudure Karo ya suwe ra petuk kok ya. Suwe petik apa ya wira kangen aku apa piye? Ayo Mas Karnadi kayak cepet iki. Cintaku
Pun Bu Titi. Pun cetha. Saniki Pak Prabowo pun mboten kersa kalih sampean. Jur parek apa? Mbok sing purun mawon kalih kula. Kula ya tesih enom, rupa ya bagus. Ireng ya mancung, kurang pripun. Aku iki percaya lho. Rupamu bagus. Irung mancung. Ning kabeh kuwi kan nek jene wong seneng ora cukup. Wong seneng kuwi lelandasan seneng padha seneng. Nggih mboten, Bu? Ndak nongor kok tok umukke lho. Terus arep ngopo kowe? Kowe seneng karo aku tapi aku ora seneng karo kowe. Njur? Kok purun. Ora. Blek. Maju. Apurun ngopo? Arep apa-apa? Aduh. Kowe arep ngopo-ngopo? Kok purun, Bu? Ora, aku wis ngomong aku ngerti dhewe lah kok ngoyak Mas bawa muter-muter panggung ngeser jengkelit kamu. Purun nggih. Ora. Balabu. Kuanen kowe. Astane wong ayu jebule wangi Ran. Pengen ora kowe? Ampun coba. Opo kowe sing tak adelke meh wong bagus tok. Apale padha karo kowe. Sopo meneh ki malah medeni wong siji. Bu Titi, Apa? kula ngertos panjenengan ngoyak-oyak Pak Prabowo. Nanging Pak Prabowo mboten kersa kalih jenengan. Lanjur. Giman ngoyak-oyak panjenengan jenengan mboten purun. Kalih kula mawon pripun? Kangenmu rasa jawal-jawil. Pokoke kira nyawang aku ki sapa? Kula ngertos jenengan garwane Pak Prabowo. Nanging riyin. Ya bedane apa karo dhisik? Lah kok benten. Saniki kalih kula mawon. Ora. Jenengan badhe nyuwun apa? Kula turuti. Ajeng nyuwun apa? Kula saguwi. Purun nggih? Ora. Purun. Ora. Purun. Ora sudi aku. Purun pokoke. Dia ora kowe. Purun. Moh. Ya. Wis pikir Wes. tukang besi kayu kok kebagus, kementus. Engko sike. Wah duitku nek ngomah ki kalu. Akeh tenanan sak koper we turah. Duit ruwet kok diumukke. Ora le ngono kuwi. Pripun, Bu? Ora Purun. giman, ora giran, kok men aku wegah. Wong loro ora emoh. Pokok men purun nggih. Ora. Ora Purun sudi nggih? aku emoh aku. Wei. Mbok ora medeni wong iyo malah. Iya aku. Mira-mira. Aduh ngopo wong loro iki? Wes. Pokok men purun. Ora. Gatekke to kowe nek aku. Jenengan ajeng nyuwun apa mangke kula turuti. Aku wis duwe, ora sudi. Arep ngejak tempundi mangke kula turuti. Aku dhewe iso. Purun nggih? Ora. Malah nekat bocah iki. Le. Wah, kawanan iki. Aku nak yo isih bojone Mas Bowo lancang kowe jenenge. Wah, gila bisa. Pripun? Aku kan wis ngomong, aku Nggih. ora nek momo. Nek cintaku yo mek siji nggo Mas Bowo mbledek Nggih, kula ngertos. Purun nggih? Ora. Bu Titi, Ngopo? sampean ngejak balen Pak Prabowo nak mergo Pak Prabowo pun dadi lurah niku to. Iya. Lah aku delo meneh ya dadi RT. Oh, Pak RT disaingi lho jenengan. Purun nggih? Ora. Oh, Kok dadi purun? emoh. Pak RT kok entuk banggake. Pak RT ki ora entuk apa-apa, entuke mek tombok nggih ta, Pak? Oh, ngono dibanggake. RT ora oleh bayar. Jane wegah tok Pak
panjenengan dados RT ya? Isih dipaido bareng to, Pak? RT ora oleh bayarin Pak. Sanes. Pak Lurah sanes Pak Prabowo. Yen Lurah Pak Prabowo bakal dibayar RT 200 Yuto. yuto. Ora, aku saiki tak tekon. Berarti kowe nang kene kuwi arep ganteni Pak Warjiyo dadi RT ngono apa piye? Sesuk lek ngomongi. Sesuk. Sesuk ora saiki. Kowe iki berarti ngono kowe. Halo kowe dadi calon dadi RT kok tak banggake. Wis, Budi, kalek nggih. Mas Bowo. Iki isih Nggih. singkerke. Nggih. Malahe pecah mbasku iki. Oh, nggih. Singkerke. Gemang aku ki rono lho. Mboten saniki gandeng Pak Prabowo mboten kersa. Kalih kula nggih mboten kersa. Saniki lunga ayo lunga. Aduh, Mas Bowo. Ora lunga. Kayak wong tuane biyen iki ngimpi apa ana kaya ngono. Wis iki ngene wae Girang. Nggih. Cuman iki sesuk aku arep winisuda dadi lurah. Nggih. Tulung dicepak-cepake. Apa rampe sing dibutuhke dicepake kabeh. Kaya wingi pesenku aja lali. Para punggawa ing Kapanewon diaturi kabeh. Nggih. Pak Penewu diaturi. Nggih. Diparani dhewe. Nggih. Terus pamong-pamong ing kelurahan Sekararum ya diaturi. Nggih, Pak Prabowo nggih. Ya, kono, Ndang. Ketemu Putri. Wis, sampun Bapak Jumiyo Wiyono. Bapak, nggih. Badhe nyekar
Dandang gula satata gati. Warasipun sendhu pathet sanga. Oh kangge Mahargya anggenipun Pak Prabowo menang anggenipun pilihan dados lurah. Monggo Pak Jumadiyono. Akeh laku kinarenjang kepi supaya sembata senitya ada sarwa karya kane sampun samukarya sing tawajud gemblong melek angati Pomo aja sembrono uga mangu nuju ing panjangka naring deya amung apa kang esti mangkono lampah ira matur nuwun. Nyuwun sewu dhateng panjenenganipun Bapak Prabowo Natakusuma. Nggih. Rahning panjenengan ingkang sampun saged sasap anggenipun Kelurahan Sekararum ngawontenaken pilihan lurah. Nggih. Pramila monggo kekancinganing serat kangge Kelurahan Sekararum kula pasrahaken dhateng panjenengan. Dene salajengipun paweling kula panjenengan nampi amanah saking warga kula suwun monggo amanah menika dipun ginakaken kanthi sae-saenipun. Dene ingkang puasan sedaya warga Kelurahan Sekararum hanggadang kula bali sekian malih hanggadang dhateng panjenenganipun Bapak Prabowo Natakusuma dados lurah wonten Sekararum warga tansah ngantu-antu mugi-mugi sak sampunipun Pak Prabowo Natakusuma jumreng dados lurah mugi warga Sekararum tansah ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Nggih, matur nuwun dumateng ngarsanipun Bapak Lurah Joko Wiono. Pamundhutipun Pak Lurah Joko Wiono badhe kula sendikani. Kanthi program Semar Dadi Ratu. Mugi-mugi Kalurahan Sekararum dados makmur, baldatun thayyibatun warabul ghafur. Amin. Sampun paripurna pasugatan fragmen saking Amarta Budaya alamatipun PT Gangsal Bibis Bangun Jo Kasihan Matul. Saestu saking Amarta Budaya tentu kemawon kathah kelepatan kekiranganipun anggenipun caos tanglipun dhateng para sedherek danten saestu saking pribadi kula mapai wentu-wentu tansah cemadong luwih bering samudra ing paksami. Wonten langkung konduripun neraken sepundur mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun. Kakek
kagem dokumentasi Pak Duko, Pak Mal, monggo. Pak Duko karo foto bersama. Pak Duko, Pak Mario monggo foto bersama kagem dokumentasi. Jadikan depan. Dodok. Monggo Pak Duko, tenari Pak. Pate. Monggo Mas kameramen sudah siap. Amata budaya. Yo! Ayo.